Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Dicek pembukaan kok malah kerai. Undang Dek pe. Di sini ben. Ambil ayam goreng, ambil sambel. Doyan sambel ora? Iya. Berdoa sih. Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa sing apik tangane. Boleh ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Pakai sambel. Berani? Berani. Sambal tulang. Kucing iki. Ben kucing iki ben gara-gara kucing lho. Kok tak kan mulih kucing ki engko. Ngurusi kucing ae sekesuk. Kok apa dikeki mangan kok. Kucinge ya rese. Turu kene ae. Sing duwe padha sekolah. Jadi ning kene ae. Beturi peri. Mau mulih. Pedas. Mbah kok baterainya ki entek masalah kena dijak mergawe. Sewengi dienggo dolanan ra dicas. Gumen aku. Ngene iki lho nek HP-ne ora duwe dhewe-dhewe pemirsa. HP ku direbut ora iso mergawe, apa ngonten ya ora iso. HP-ne digawakno ayahe. Delok kowe jaluk nyo mambu iwak. Kene. Wes piye? Ben apa? Mam, kowe sing genah ning kene. Kilo. Wis, ndang mangan lho. Kene. Mam sik jenggotekne kucing. Engko tak kei mangan, balunge pek engko pus. Doyan sambel. Wis ketone dik. Kurangen. Engko balunge. Wis dikeki kok. Engko mbek sego. Ben engko tak kane mangan dhewe bar mbek sego wae. Kok dipangan iwak etok ora wareng kok. Oh ya, peri ben mamsik ya. Wis ben ta. Tangane kok resi. Iki kandhane jono tak kapuk cangkemem kok. Jangan kalau biar pet ae. Ora nek dikunci. Nilang Dek Peri sarapan pemirsa, monggo sarapan bersama sambel. Dek Peri iki termasuk nereman, sambel doyan. Wis kadek cilik dulang mangan sambel soalnya. Nek mangan ya cepet kaya aku. Nek dulang mangan cepet iki mergane ya cepet. Iya, wae. Kurangan. Ya, kene. Ono. Halo. Gak mbok ambu kok. Ora mang, ora kerok. Diyak-iyak malah. Kayak kuwi. Wis ora manti pangan kucing. Aku ngenteni kucing ngene gak anu. Risi gak gelem mulih terusan ning kene ae. Sing ngene kucing iki terus. Tahu ku gawe yo kaya kol randu yo bar. Mencolot dijak mulih Pak Montor ra gelem. Ilang. Apik malah ulune. Yo bar. Anggora apa Persia kae. Padi. Anggora kok. Bulunya harus kali. Bulune wae. Dadak ra gelem dijak mantuk. Mulih. Melayu. Yo. Mau susu. Ora gelem mbek segone, Bus. Engko tak kei mangan. Kene. Dipangan iwak etok iki. Goblok. Kene. Wis mangan mbek segone. Kagean karo kucing. Sak ora uman, Guys.
pangan kucing, guys. Bilang Dek Peri, kali ini mangan ning ngisor. Ini meja tripodnya nganu coplokan, guys, gak iso diodot dawa. Delok ngelim. Walah, kita ceritane ndek iki Mbak Isma ki lho, bane ngobos nambal motor, ndandakno lampu. Piye rene Pak Riko yo Mbak Isma budal dhewe yo. Oh, mbek segone. Tunggale iki. Marah mbek sego. Enak apa Bar? Tong-tong pentek. Gak enak. Lesu soalnya. Gak enak. Gak enak kok entek iwake karo iki. Lesu. Hari iki mandi gak boleh. Mbak Pus wis dikeki piring kok. Rese. Ya kan, sampean duwe. Gak. Dek bengi turu ndi, Bar? Dan Turu gendeng. gak percaya. Dek Peri iki makame naya pemirsa. Kalau ngombe. Aja ora gelem ngombe ning kono. Tutup ora minum ya. Lahap. Mati gak oman dipangan kucing. Kucingnya ya rese wis dikeki kok. Oh ya wis beno wis dikeki kok. Ini pangan iki tok kok. Engko tak kei balunge nek klamuti. Ya, Bar. Wes wae. Entekno. Pitike nek mati jarine. Pitike nek mati nek ora dientekno. Sak pisan kasih ya. Maaf bantuke. Wis, sampun. Tutup banyune nek kutah. Wis iki Mbak Isma ya mesti sarapan jane tempat lesu. Entekno segone bali timbang nyecek. Balunge tak ana kucing. Kayak campur dan pedes semua. Jauh lu gak dipangan segone. Kayak kono Bar, kayak nang pitik Bar segone Bar. Sumbut. Rene. Kowe iki Rene. Iki pulau. Iki panganan Lesko. Gak gelem. Alhamdulillah. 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 Ya. Mbak gone. Bu, bulan. Ini. Kontaknya di Bu. Enggak. Apa tak ombak, Bat? Meja. Meja di. Beli. Dolan kok bagi adus. Kok mesti rupamu kayak bendong nek. Dolan iki keringetan nek. Apa adus sik ayo? Pemirsa tak kenal lagi. Apa kuwi? Ini orang. Nyepus balungnya. Nah kene. Balungnya kayak kucing ya. Watu kuning. Watu iki. Iki watu. Delokno kowe. Mangan. Kuwi jeneng. Bareng toy, bareng dipangan. Oke, mantap. Kucingnya mangan, guys. Panjai kucing saiki semangan. Jaluk balung. Jaluk balung. Segone buat ning kono bakal pitik kuwi. Kuah. Kowe sing duwe omah. Aku sibuk ngongkon.
roh dhewe kowe pemirsa. Nek dikongkon. Aduh. Ora budal. Hotel. Ayo. Potel iki nggo. Oh. Pakane pitik. Mangan. Wonge mangan, kucinge ya mangan. Pitike ya mangan. Ayo, adus dhewe apa kecek mbekane yuk. Ning engko tak panurane tak kakno. Ora. Bakul anu. Sandal. Per, ayo le. Bakul sandal apane? Iki montore kancane Mbah Pandi pemirsa dititipno kene. Bakul apa? Tuku sandal, Mas. Nggopo, sandal gede kae kene cilik. Ayo jangan atus. HP mati. Bakul sandal. Oh. Bakul sandal. Wis ya guys, iki mang kontene urung tak tutup. Soalnya baterainya entek. Mati. Apa ini? Dik Peri dolan sing ngono kontene tak tutup ya Mbak Isma pamit. Pokoke iki mau yo bar masak sarapan dulang Dik Peri. Mbak Isma pamit, becik titik ala karo dadi wong sampai ngarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durasine mbok piro, guys? Wong HP-ne mati kok. Lagi makan ki karo ngecas yo, dadine Mbak Isma nutupe ning gone kamar pemirsa. Dik Peri beradus dolan ki Mbak Isma yo bar mandi wis karek laya-laya wis bar kabeh ngisi banyu, buka pitike pengen ndok mang. Mae wonge jek budal nglayat turun mulih pemirsa. Soale keri yo suwe mulih mbah soapan ki urung dibobolno mayite. Engko yo liwat kene pemirsa. Ya wis ngono ae pemirsa. Mbak Isma pedang ganti konten liya neh. Oke, kucing iki padha ning kene lho. Ambune terus gak enak kabeh ngising ning kene kabeh. Diganggu kucing. Ya wis ngono. Durasine paling kurang.